Malam Jumat malah mati listrik iki piye iki? Iki ceritane iki bar isa iki mau terus mati listrik bolo nganggo udan barang dadi iki mencekam iki mau ceritane suasanane iki. Kayak iki bojoku tak kon gawe es jeruk kayak iki mau aku tuku sego goreng. Tuku sego goreng iki mau neng dapur papi, nggone kuwi neng ngarep lapangan Karanganyar kuwi bolo. Lah iki es jeruke wis dadi, gawe es jeruk 2 gelas, kayak iki sego gorengnya ameh dibuka. Dadi sego goreng neng nggone dapur papi kuwi mau kuwi regane 13.000 bolo. Ana kaya ngene iki bolo bentukane, ana nasi gorenge, ana tomate, ana timune. Nek aku iki mau aku tuku sego kucing bolo neng angkringan. Sego kucing kene mau isih sak bungkuse isih 2.000 bolo. Tuku sego kucing loro karo gorengane loro kuwi mau entek 6.000. Murah meriah, bengi-bengi pas mati listrik ini jan yo sahdu suasanane iki tapi peteng. Tuku sego goreng neng dapur papi kuwi yo iki bolo smoky bolo dadi iki krasa ngono lho, smoky kayak bumbune ya krasa dadi ya mantep nek kene iki aku cocok nek ning gone dapur papi iki. Lah nek sego kucinge iki mau lawuh sambel karo ana greh. Dadi kaya bandeng ngono kuwi, ana sambele sithik karo nasi. Iki mau regane 2.000 semono kuwi bolo. Nek gorengane wis 1.000. Nek wingi kae pas urung do mundhak, urung do larang kae regane gorengan kuwi 2.000 isih entuk 3 bolo. Nek saiki wis regane wis 1.000. Kayak iki gandeng wis ngelih hewan, wis langsung tak maem wae. Iki aku maem nasi kucinge, kayak bojoku ki maem nasi gorenge. Ning paling ki ora entek nasi goreng sak bungkus ki ora entek. Ki ya paling kon ngentekke bojone. Neng daerahku kene iki bolo Gunung Kidul tapi sing bagian utara dhewe perbatasan karo Sukoharjo. Iki yo nek menurutku lumayan kerep mati listrik bolo. Nek uduan deres ngono kuwi biasane kerep mati listrik. Mbuh mergo kabele ketibanan uwit apa-apa ngono mesti kerep mati listrike bolo. Tapi penanganane biasane yo cepet bolo. Ning yo mbuh ki engko iki wis jam 9:30 ki mau mati listrik iki saka jam piro ya saka jam 8-an nek ra salah bolo. Lah nek neng nggonmu apa ya isih kerep mati listrik bolo. Lah iki ceritane sego gorenge sida ora entek tenan bolo iki yo kon ngentekne aku lho wis jan isih semene sego goreng sak bungkus ra sida entek. Ya wis bolo videone tekan semene dhisik tak ngentekke sego goreng terus bubuk. Jam 21.30 alhamdulillah lampu udah menyala bolo, listriknya wis nyala. Ya iki arep ngentekke iki sik es jeruk terus bubuk. Matur suwun sampun mirsani. Thank you.